Ditakoni Umar bin Khattab, lan opo kuburan kok ditumpangi bapak kurmu? Jere Nabi, ben dosane dadi enteng, siksane dadi enteng selama bapak kurmu iki durung gare. Dungane ndamel napa niki? Pakai simbol diwehi bapak kurmu. Ngomong wong Jawa sing maca donga Arab ga iso. Ya wis nggo godhong pandan iku lho ning kuburan nggawa godhong pandan teleh ngono kanthi pengarep-arep selama godhong pandan iki durung garing muga-muga mayit diringankan siksane tapi pakai simbol lho niku teng kiai-kiai Indonesia sik dipertahankan sedoyo di kalangan Wahabi ilang kabeh. Doa pakai isyarat, doa pakai simbol. Kemana ketemu mbah-mbah Jawa, kajatan ini loh, diujub ini loh. Tahu kelengan berasing sebut-sebut. Jajan ini disebut siji-siji. Ternyata warna-warna ini jajan ini simbol doa. Nonton, jajan ini wali-wali, nonton gue. Iwal-wal muka-muka lantaran iwal-wal si jabang bayi sergem dengan ibu bapak lan muka-muka bapak di ngapura pangeran ibu di ngapura pangeran dirahmati pangeran nyuwun pinaksenan pandinan soyong ini sepindah malih jeneng sengkolo ngono kuwi tau kurungu ngono ini berah ya ini pinter ini oh gak ngerti ku dikeropin ah dikira kejawen, dikira khurafan. Padahal memang ada dasar dari Kanjeng Nabi, doa gak pakai diucapkan, doa gak pakai ditulis, tapi pakai simbol. Ada. Nabi niku lek njaluk udan, niku sholat istisqa, ngadep kiblat, serbane yang mau di sambirne mriki, terus dialihkan di sambirne sebelah. Ngowai serban salni lho sing ngono nyampir mriki malah disambir mriki dengan maksud dan niat muga-muga pangeran merubah keadaan dari kekeringan menjadi hujan. Gusti Allah paham ora yo ngene ora kok ya Allah udan gak ngono tok carane njaluk udan iki supaya Allah merubah dari suasana kering menjadi hujan. Serbane Nabi dipindah. Setelah istisqa kok banjir, kampung niki banjir. Nabi kepingin kampung kene aja banjir. Lamun udan terus banjir, ono ae hutan-hutan kene ning kampunge tetep aman. Niki ndongane ngene iki. Allahumma hawalaina wala ilaina. Allahumma hawalaina wala ilaina. Damel isyarat, damel simbol. Ngono Gusti Allah kaya paham. Nek gurung ini toh. Itu Gusti Allah nek ora paham. Iki nyapa Muhammad ngene-ngene. Padahal maksudnya niki nyuwun tetep udan, tapi aja sampai banjir ning daerah iki. Banjir deres-deres tapi ning hutan ngono lho. Niku apa doa pakai simbol isyarat. Biyen zaman jahiliyah akikoh wedhus dibeleh ketika wedhus niku sebagian dioles ngeten diusap ngeten ning sirahe bayi. Datang Islam, datang ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak ngono kuwi. Lah piye niki dikangen gundul aja diwehi ketika wedhus dikundul kanthi niat supaya kembali kepada fitrah ben bersih gak ono sifat elek-elek dilai. Jadi nyuwun nang pangeran supaya sifat elek ni dilai teko bayi pakai simbol dikundul. Lah mengke rambut ini pinten gram ditimbang sedekah emas seberat rambut niku. Lagi-lagi itu doa pakai simbol. Lalu zaman wajah pun kita ngene kitab takrib niku anjurane le iso kambing akikoh itu belungan aja dihajur nih prap
Lah iso niku ngerti dikereti mriki, kene samene utuh. Dikeret mriki kene samene utuh. Niku anjurane ngoten niku. Tafaulan ngalap barokah, ngalap donga supaya kanti tidak memotong-motong belung niki si bayi niki besok ora tabrakan, ora pepesikile, ora patah tulang. Jadi belungane wedhus kongkon ngutuh-ngutuh nih, itu juga doa pakai simbol muga-muga kanti mengutuhkan belungane wedhus besok cabang bayi niki ora sampai kecelakaan yang patah tulang satu galane. Sunnah Rasul war, ya sunnah wong ini ajaran Rasulullah. Cuma di luar NU ngono-ngono kuwi diarani bena. Nabi ziarah kuburan itu diwai pelepah kurma. Bapak kurma siji sigar dadi loro, tumbangne kuburan kene, tumbangne kuburan kene. Ngoten. Ditakoni Umar bin Khattab, "Lah nopo kuburan kok ditumpangi bapak kurma?" Jere Nabi, ben dosane dadi enteng, siksane dadi enteng selama papah kurma iki durung hari. Dungane ndamel napa niki? Pakai simbol diwehi papah kurma. Ngomong wong Jawa sing maca donga Arab gak iso. Ya wis nggo godhong pandan iku lho, ning kuburan nggawa godhong pandan teleh ngono. Kanti pengarep-ngarep selama godhong pandan iki durung garing, muga-muga mayit diringankan siksane. Tapi pakai simbol. Lha niku teng kiai-kiai Indonesia sik dipertahankan sedoyo. Doa pakai lisan, iya. Doa gak pakai tulisan, iya. Doa pakai simbol, iya kabeh. Di kalangan Wahabi ilang kabeh. Karek donga ndamel lisan, itu pun kudu donga dhewe-dhewe. Ora oleh imamin donga jamaah amin amin. Itu pun ra oleh diwaca banter. Masa usum kono maca donga banter ning speaker. Ya wis, salam salam. Terus bahaya. Bahaya banget kita mboten waspada terhadap menyebarnya aliran Wahabi termasuk membahayakan digrogotinya sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.